Raina sumopang yang harono kati netro angkura pusat daning kukilo ring kane koro saketan oh kene tongane ko sing bini panca bapak togeng ayam bono ing kekeku keku kesak drito mel ndoro ampun kaget raosipun sing ngandika ndoro Arjuna gagang Semar ora gagang kekanten nglawan yogaku siang grabi manyu nggih ndoro niki jane pun badhe sumusul kalian Kang Roko pun Gatukaca nanging kulo paringi atur supadosa sowan ngadep ngarsane pun jangan diko langkung rumen awet kulo menika midere pawarto mbok pakul kinang sinambi poro bilih doping risang pinanganten menika kedah wonten paseksenipun penganten kakung kedadipun iring kalian domas kembar utawi patah sakembaran Ndoro Bambang wetan woso merat yang ra werasa mecil bongo-bongo paneng sapun saeng wakir kang rasa madangi jaga royo kang sorotan sermai kulatan gunung gunung Oh, God.
sana samara pamore ngasong sma tena maya wenah yo enga sape seneng banget alangeng kalabo pambukan neng warono aling saking lepayatin aloya Kaputra kula ing pringgontane kang sowan yugaku kula nggir gatut kaca yung nggir nggih lae lae begegeku geku kesadlita melbentara gatut ha kekanten kalian nuwun sewu niki kok putri pasuryane kembar niki ndara kula semar kapan dongamu wong iki minangka kudangan bisa kanggo srana dhaping risang pinanganten adiku si Abimanyu lawan kakambo Siti Sundari ngaturaken gemban nuwun kang mas saking pambudi tayanipun jenengan tika kang mas Garukaca iya padha-padha yayi Abimanyu monggo dipun dangu kemawon paman menika sawega ngawuh Sudarma mengkondi singgir sahayu jenemu sopo papan dunamu mengdi sopo kang dadi sesilih wangi mungkir inggi klo meniko lari saking pertapanan tun jinawi klo meniko wayaipun kanceng yang begawan soyo wilopo klo meniko pergi waratin klo menika pergi wati Raden pergi wo pergi wati kowe anakku ngger anakku wis gedhe ngger Rama lae kotena prayitna mambang maneka bali kakang Semar nuwun dawuh sabtu bareng pangandika ndara niki putrane pun panjenengan iso kakang iki anakku iki wiciku kakang Dening akeh temen anake nang dindi lecek pirang pinggiran. Nuwun sewu, niki putrane panjenengan garwa saking pundi niki? Aku kuwi mau jamane ning lakon begawan Mentaraga. Iki putraku kang ndak titipake dening begawan Jayawilapa. Dheweke mau garwaku Batari Kanistrin utawa Batari Maheswari kakang Semar nggih lajeng kersanipun pripun sesampunipun saged mangertosi tiyang sepuhipun manutaya nggir pergiwa pergiwati etokno dharma baktimu kelawan kang mas Musi Abimanyu supaya bisa Palakrama kelawan Siti Sundari Gatotkaca wonten dawuh sabda para mantika paman ayuh nggir bareng-bareng lumarep madyaning praja Ndwarati muga-muga sawise Bimanyu bisa nganti wujuding patah sakembaran sida kelakon jejodaning kelawan Siti Sundari monggo boten kakang
Keng nopon to rek gatek kaca. Wo Semar. Pripun? Sing ngerti rasaku ki mung kowe. Hah, aja-aja piye tanda-tanda. Biasane tresna ki kegawa kang areng kulina. Hah. Pone nyonta harokae pun batiran tok TTM. Teman tapi mesra. Engko ya guys ya. Iya, Wo. Aku gue mau lo ngomalah gue ngelontayane ngopo aku tresno karo pergi bo bekayunya apa adine? Napa loro-loro ne? Kakah jenengan ngurah aku tresnane karo pergi bo tetungo bareng-bareng ya bo muka-muka aku besok kesempatan jejer tadi manten ngelawan diajeng pergi bo amin pun mangga kula dherekaken lumar mandaning negari Durati ayo Wo Semar tak dereke ning aja kondo-kondo aja kondo-kondo nggih tek wadul laraman kok kepriwe jenengan aja mesti jagur aku wis pakone Wo Semar sing ngerti nggih monggo ndara kula dherekaken nggih den monggo ndara merangsang suara neng kongso Bang Sukma meskaneng jagat royo tiu petoro jagat tangis tungkoro kakang Semar Budrunoyo kakang lai gim doro kulo inggang soan doro kalo semua isyo lo kok pala wis kekanten kelawan calon mantuku siabi manyu inggin doro monggon doro kresno ampun ngantos klinggonoto agengipun kedelarso niki calon penganten kakung sampun netepi napa ingin dados kekudanganipun pengantin putri kairingan kalian patah sakem barang domas kembar kali doro ya topi topi ya topet monggo
enggal-enggal kula menika dipun dawuhaken. Kula menika tresna lahir batin kalian diajeng Siti Sundari. Monggo Rama. Netepi kalian panganti kang Sabtu Pandhita Ratu Rama. Menika leres Rama nangis sadèrèngipun badhe kula dangu. Sahayu, apa jenengmu? Ki moyo pondo wae kembar. Inggi, kula menika Pergiwa. Kula menika Pergiwati Sang Dewi. Menika putranipun Ndara Arjuna, Ndara Siti Sundari. Kang patutan kalian Betari Maheswari monggo. Ndara Kresna, kula minangka dados paseksi. Nah, kula paseksen. Yen pancen kaya ngono Kakang Semar, kodratan kena wis bisa diwiratet kridaning ati tan kuwong bedhak utane pasti pambudidayane menungso tan ono sing bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Dina saiki Kakang Semar minangka dadi seksi. Seksine nggih, kula sing seksine ning nuwun sewu. Ampun seksi-seksi tok. Nggih kedah wonten amplop, nggih kedah. Minimal nggih semana lah. Wis gampang Kakang Semar. Ayo dina saiki disekseni bareng-bareng. Abimanyu ginaris dadi jodoh dope yugaku Siti Sundari kepiye? Sah apa ora Kakang Semar? Sah. Sah banget. Sah niki niki sah niki. Sah nggih, sah. Nah. Hey. Ndara Bima. Palakono wara sekare ngatoyo alone golong golongan gebyara jroning samudra banyu samudra sumampu teng wandis Ndara Bima. Wah, maraka kanggu bimar. Sampun kasembah daling sedia gitu. Ndara Bima nyumaniku saged jejodohan kalian Dewi Siti Sundari pancen si jenis jodoh. Dilalah dilalah wonten sandungane urip tibane jodoh ya dilalah dadi bojone. Renteng reruntungan maning dilalah wis pedal ketemu maning ku. Awit napa pun jodoh neng Ndara. Mangono ya mar sing lagi ora eling sapa. Kurawa sami nyebat boten tarima Ndara. Awit penglamare Lesmana boten dipun tampi. Dodet sanggawe mar. Amun.
so madang e jagat kok mongo-mongo paning sapun saeng woker marep babak bangasumerat kena sorating surya mekolan gunung kono saya kendangane kentul jlak-jlak. Pinter kowe. Kaya bunglon ngendi-endi bisa. Bagus. Hei, arek utara. Terus ana bali nantang apa? Tak rebut calon pengantin putri Siti Sundari. Korek-korek diadamu hablek. Wah. Lampan menika kangge pengiloning urip kimawon kidin ingkang ngawon dipun singgeraken ingkang sae kangge patuladaning urip mugi andayani keluarga besaripun janipun pepundhen kula Bapak Haji Mat Sumedi miwah Ibu Farida Trinowati utawi Ibu Wati mugi sak keluarga mriki mugi tansah dipun paring ana berkah selamat sing nanggap selamat sing ditanggap. Selamat penontonnya laris bakule amin Allahumma amin anugi mugi-mugi janipun Bapak Haji Mat Sumedi hangginipun samparanipun niku nginipun sakit mugi-mugi dipun paringono enggal-enggal mantun amin Allahumma amin anugi pepundhen kula janipun
Bapak Marsono almarhum menika tiyang sepuhipun Mbak Rina Anggraeni Agustin ingkang sampun kapundhut ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi dipun paring ana jembar kuburipun padang dalanipun dipun ampuni sedaya dosa-dosanipun amin Allahumma amin. Anu kipinang anten sarimbit janipun Mbak Rina kalian Kang Mas Agus Purwanto dato soklar gunya sekinah mawadah tuin warohmah amin Allahumma amin. Kalau sakon serombongan ingkang sampun hayang ngajai wajib ngrumaosi kata lepat sokirang mawantu-mantu nyungsi gunya samudro pangasami saginya gengipun mugi papan merikit dato sop besok yang gemah ripah loh jinawi baldat untuk ibadun warbun kafura amin Allahumma amin pungkasan ngatur bila taufiq wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mugi tansah kaparingan rahayu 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 kang pinang nggih doro bimanyun doro sipi sumari doro pareku doro Oke.